sih guys. Nah, ya. Biar kerjanya semangat. Siap. Dijebul es teh guys. Semangat pokoknya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi hari ini dan siang ini tak bahas ke wong bayar nganggo KTP guys. Ceritanya ini guys, bangun tuku pertalit tapi karmangan yo guys. Bangun tuku pertalit guys, Rp20.000. Belalah orang berduit guys. Tak tuli wong kudah. Tok kantong kene, kantong kono. Walah jare dompete ketinggalan, guys. Walah ya Allah. Wong ayu-ayu. Ra duit, guys. Ngomongnya ngono. Tapi aneh. Kok iso nggawa KTP. Lah lucu tapi. Tak tuli 20.000. Ndang cuwi guys. Beberapa menit aku selalu aku. Soalnya ora tak meniti. Apa sangat tuli liyan nah. Gimana aku isah kakap guys. Di asam manis kakap. Nikmat guys sampai mentai gitu. Kayak cerita tak ini. Tak entah sampai apa sak teko-teko guys. Akhirnya tak go balik. Esok meneh, dino meneh, ora teko meneh. Mau aneh guys. Iki janjane KTP nemu, apa emang mbok wonge dhewe. Weh, sing 2 dino apa 3 dino teko guys. Jebul. Wonge goleki aku. Tak pikir rak teko bak, pesen ketemu tak ngono. Lah aku bar pikir kok Pak. Walah. Oleh-oleh to, Mbak. Wah, lali. Nek jenenge wong lali ra kelingan. Wah, terondo yo.
bayar 20.000 wis. Terus ngono Pak, ditulungi. Sami-sami Mbak. Beijing meleh atos-atos, pun kesupen. Lah nek enten restoran pripun Pak? Ya kula talangi sik to Mbak. Ini pun resipun operator ngeten iki. Wah, nikmati es teh guys. Dibayar alhamdulillah guys. Akhirnya lunas juga. Wih, kalah kesuku. Wis ngene iki guys. Keluh kesah kok kalah kesuh. Kalau kesah kok di operator ngono guys. Ya ana wong apik, ana wong layane kaya ngono, ana sing wah gudul-gudul wae. Piye carane awak dhewe iso menyelami mereka. Belajar pengalaman nerak ngono kan ra ngerti guys. Karakter orang piye. Dadi wong ngerti, paham, terus akhirnya pengalaman. Wis sing tak ngerti ku ngono guys. Ora asal diceritani, tapi ngalami dhewe. Sesuk tak bahas pengalaman-pengalamanku sing liri ini. Oke guys, subscribe, like, dan komen. Mas Cecep seperti, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.